Kenaikan kalian Grace Music Nyempur Seri.
Matur sembah nuwun. Sakderengipun ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nggih Mas, kepanggih malih menika kalian warga Gang Malang, Jakenan Pati, Bumi Minatani, Jawi Tengah Indonesia. Komplit. Harus bangga dengan bangsa Indonesia. Oh, iya toh Mas. Pangapunten nembe bleng. Soale suwe ra tanggapan Mas. Yes, alhamdulillah. Saringan Diwanti Production, Pegika Sangkuyung, Nugroho Abirital Profesional, penanggihan kalian Grace Music Nyampur Sari. Saringan Diwanti Production, bagaimana saringan Nugroho Abirital Profesional, penanggihan kalian Grace Music Nyampur Sari. Yang ini saking nonton Margo Mulyo Kayu Pati, Bumi Minatani, Jawa Tengah Indonesia.
Lelo Ledung sampun menika katuraken adik Dwi Nur Afian tembang spesial kagem Dik Anjir. Dwi Nur Afian. Muga-muga wis kanthi donganipun tiyang kathah Nggih. Banten-banten tiyang sepuh kakung miwah putri muga-muga dados putra ingkang soleh migunani tumrap agama nusa lan bangsa lan ugi saged bekti kalian tiyang sepuh kekalih. Amin. Ojo malah kaya wong tantu oman amin ae kaya Ayo. Iki bagian amin kok ya. Ha nggih ta nggih. Setyo tuhu. Wonten statuhu pinanggihan kalian Dewanti Production. Dewanti Production. Jenenge syutinge padha karo tukang sarone. Sinten? Ha iki Dewanti ya. Dewandi lagi nganggo T kok ya. Lah wedok kok. Dewanti. Ora ngono. Iki kan sasi duduk apa tahun duduk Tahun jane. duduk. Lah arang tanggapan Mas. Ah takon tubukan Tak terus sawang tukang syutingnya kok do kuru-kuru. grantes. Lah ya mikir butuh. Oke semangga saringan Dewanti Production. Oke kasangkuyung nugroh adirintal profesional pinanggihan kalian Grace gadu-gadune musik nyampur sari. Ah, komplit. Komplit ya iya. Pamintaku nimasida Itu asih bebrayan Kang Mas. Ya alhamdulillah. Semoga kehormatan. Tapi dawile saking beliau Bapak Karnoto Dalai Kurobiatun nyanyi untuk Bapak Sukatur adik Dwi Nur Afian. Mugi dados putra ingkang soleh migunani tumrap agama nusa lan bangsa lan ugi saged bekti kalian yang sepuh kekalih amin. Amin ya robbal alamin. Aku kang setyo satu
kono ejo ngono iki wae sapa janjine rano plake ora nganggo song. Ayo, Mas Popen. Kayak plak amat. Kayak plak Mas. Sakke. Terus get-geti wong ngono. Semangat men to Mas. Aku ya rudutku gudang garam kretek. Alhamdulillah ya Mas. Jatah jarum aku mau deg-degan wah aja. Lah biasane nek omah nek sasi sepi ngene iki apa udute? Lho, nglinteng dhewe to lah iya. Bersyukur to Mas. Wes alhamdulillah. Wah sing kendang. Osek. Plak ya plak. Lagi pemanasan Mas. Ayo plak ya. Plak-plak. Neng kan pasti. Dah. Mukyantuk berkayu witi. Dawuh kantor kulit jenggal bojo wonten kota Pedagang ingkang hadir wonten wewengkon Dukuh Gang Malang Jaketan Pati Bumi Minatati Jawa Tengah Indonesia. Loro
Wah tukang ladene iki yo pinter kok. Jaluk lagu yo nyambi-nyambi kerdus ngono. Ora iya to. Nggih matur nuwun sanget. Ora sanget. kepenake lho nggih nyambut gawe kaya ngene iki Mas. Saking Bapak Bejo Atmojo. Pak Bejo. Wah. Lagunipun Lewung. Lewung. Ingkang nomor kalih Kimcil Ucul. Ora. Oh kelinci ucul tak kira Lah kok diumbar ucul ki mau kincipil. Ala yo mbuarno ucul lak yo karepe ngono. Biasane kegane nemukan iki awakmu lho Mas. Gak tahu. Gak tahu. Masa. Wis diwarai bose iki lho. Apa? Wis marilah. Keplekno ae sing gedene. Mari gak entuk duwe yang kok kon keplek sing gedhe ae kok ya. Kowe ra marahi malah. Ngongkon nemen. Lah ya tak kira wiritane jeblane ngamal ya. Nggih, matur sembah nuwun nggih Bapak. Lah nggih Pak Dedo sugeng dalu mengke katuran Adoh saka Pagak lho Kang Mas. Oh saking Pagak. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tangganipun Mas Anto nggih. Ah, Mas Anto. Mas Anto. Saking Dukuh Pagak matur nuwun sanget. Lah kok sik eling to Mas? Eling lah ya aku ning Pagak ya mau pisan kuwi tok terus gak tahu. Dadine mbok eling. Ping loro leh sing pertama pas durung MC. Lho, dadi apa? Wah kodok. Pergawean ngono kok ya mbok pamer. Nggih matur nuwun sanget mengke lewung wonten kimcil ucul nggih wonten. Kelinci Mas. Kelinci ucul. Ya. Lah ya kelincine sing gawa kimcil. Oh no. Diwanti barang kuwi to gawe. Golek kimcil ucul. Nggih niki dibajutke nggih. Nggih monggo. Dadaku Nggih matur nuwun sanget Bayu Yanti Iwanda ingkang mijil saking wewengkon Margamulya Tayu Pati Bumi Minatani Jawa Tengah Indonesia. Sunggal vokalis ingkang mijil saking wewengkon Kabupaten Kota Blora Mustika saringan Dewanti Production wonten Nugroho Audio Rental Profesional Bayu Asri Yulian saringan Grace Music Nyampur Sari. Nggih menangani mamodutan saking Bapak Edo wonten Sarung Jagung. Katur Bapak Edo kami mijil saking wewengkon Pagak Sarung Jagung. Sugeng midhangetaken.